Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelnya Raden Sasongko Brunei. Yo guys, asli anak Ponorogo, putu warok Ponorogo. Yo, sing kerja ning Brunei Darussalam. Kali ini aku arep ngonten ning daerah Ripas atau rumah sakit Ripas di Brunei Darussalam, guys ya. Aku sih heran ini mesin kok iso mutah nih kertas lho guys, mesin parkiran lho guys. Tak duduk ini gila mesinnya gila sini ke? Aduh, bablasan ini tak dulek lho guys, enak tumpal hijau lho, mutah nih kertas guys mesin parkirannya. Mungkin dasar aku wong desa dadi ora tak paham ya. Kok iso mutah kertas ya? Piye lho aku. Aku arep ning jero rumah sakit guys juga obat dikongkon ya biasa karo bose ya toh. Kok tak dudohi carane bayar iki guys. Parkir iki. Iki kan ora enek wonge ya anku dadi bayare iki ning mesin guys ya. Oke lanjut rumah sakit sih ya, lebu nenggon rumah sakit ya, tak video sidik-sidik lah neng coba niki. Kau nek wis teko ngarep pintu masuk ono tak pateni video nih. HP ini ya kuwi mau HP ini nggo siji dinggo apa jenenge bruhel, dinggo pokoknya dinggo peraturan mlebu-mlebu nenggon tempat umum lah. Brunei kan gawe aplikasi Bruhel. Mungkin nek ning Indonesia aplikasine jenenge aplikasi apa? Lindung Kita, kuwi. Ya wis ya, aku wis meh teko pintu masuk, tak pateni sik, engko sambung neh pas metu. Wis sampe njukuke obat. Saiki arep bayar parkir kae, guys. Tak dudohi mesin parkire. Sing urung roh, aku dhewe ya ing desa. Mesin parkire tak dudohi. Iki neng parkiran, lo, ini parkiran rumah sakitnya buri kayak kaya, kayak bangunan kayak rumah sakitnya. Iki neng daerah Brunei cedak nanti ya, cedak Kiulap, jenenge rumah sakit Ripas. Kayak guys, mesinnya neng ngarep kuwi sana. Iki mesinnya, iki mesinnya. Iki guys mesinnya guys. Lo PlayStation. Hei, kertas kita nanti ya. Iki kertas iki dilebok neng kene iki mengimbas ini ya. Piro kae? 50 sen. Hek. Nah, iki duwite kertas dilebokne kene iki. Nek duit picik ning ngisor kene. Duit kertas. Ora gelem, guys. Susuke nyeblok dhewe lho. Susuke cupuk kertase digeret. Iki wis oleh, guys. Tiketnya dinggo apa? Tiket parkir dinggo metu tulisane exit pas ya. Nek sing pertama ndi mau? Sing pertama wae dhewe pas mlebu tiketnya entry pas gitu. Terus mau mangan ning mesin tiket mau sing iso mangan duit karo ngetokne kertas mau oleh tulisan iki exit pass. Iya saiki ayo mulih metu pas suwe-suwe iki sing ku males ndelok suwe ngomong ya. Eh metu wis utange ya luwe guys, urung mangan awan.
tak tutupi mesinnya. Nah, hei, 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 mesinnya kaya. Iki orang iki. Nah, lebok neng kono ya. Kau nak wis tak lebok neng kono, tak print apa jenenge tak scan neng kene, kui gerbang arep kui buka guys. Loh, ya toh. Dadi nek ora nek kertu, ora nek kertas kingke ya ora iso buka gerbange, guys. Gerbang wis buka. Ya wis ngono tok. Ya wis sampe ning kene sik ya video vlog iki dina iki. Ya buat semua kawan-kawan yang ada dimanapun kalian berada, para pejuang keluar, pejuang rigit, pejuang keluarga, semangat mencari nafkah ya. Jangan banyak mengeluh, banyakin semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam TKI Brunei.